เ
Ada apa jenggolan ngeting. Kado sikat sigae pek dhewe songgolangane kemeton lho. Memang lho, teman-teman Doraemon lho. Endi lho? Wes iki wong dia wong waduh lho. Wis menggane ngono lho, Bro. Pak Sopir, hati-hati di jalan ya. Ya iki masalah. Ya dhewe bro dijiji. Jadi kan sekarang ini menyatu hati aja ngono. Ayo kamu berak polo iki. Hati-hati ya Pak Sopir. Maka dari itu penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Orang-orang atau pergi semua buka peri kita tuntunin semua. Wes kita setape tak minggir kono bol ya. Ora ya. Yuk Bayu. Ya ya. Atas ini wah gendaan ngamankan. Ganteng-ganteng pacarnya udah dijiji. Hei, karo Dodene ya sing apik to. Enggak salah. Karo Dodene sing apik. Cium di sana cepat begini sih. Sebenarnya curang cundiri. Ngawur piye aku wis dalune. Lemper mupan kan super resik cara antri laler ada paran. Ayo aja akhir. Ya salah. Wis sudah. Wis lagi yo. Ayo kok. Anjake dhisik. Ayo semangat.
Donga wit donga. Weh donga apa kaduan? Hah? Kaduan to, weh? Weh kaduan to? Ah, sulit to. Lagi duit kue tak pakai. Anjay.
Ini kendangnya saya kecantol. Ibu ngene lho, Bro. Tak genahno ben gak salah paham. Kenapa? Karena aku nguyuwi itu ya, sampe akeh udah tak nerang ngono lho. Kenapa apa kita menyumbang ngerat? Dikai umat pada simpare waktu di ngono iki. Ini apa? Ilmu rawarontek angling darmo. Iki lho, iso membelah gunung dadi dua. Membelah lautan akhirnya banjir kabeh. Katanya ya kenal lho, Bu. Ayo kita bangun rumah tangga karo pasar ya belah dibang. Kita di dua. Ini kok ora blodon pasar yo cedak. Lah ngono kuwi lho, Bro. Ayo kita atas Orang masih. Waduh. Moto. Kita jangan kalau ini jumbo makasih. Napa kok mendem ning barang iki? Kita memang Tunggu aku tak emang ngecek kramu ngono ya. Terus ayo ditonton bisa tak ono nang iki. Apa nak cakap mendandro loh? Cakap dandro ya. Ada kamu ngundang ora? Desa. Jangan desa. Kamu dulu ya. Ini gak sangi wangi. Ini lho iku bang bocah gendeng aku ya. Abang kalau belum ini juga iya. Baru iki sulang ini aku jare kok. Napa mungkin sakingan kok? Urusan iki boleh ngawiri. Ayo, tak betul sama lagi. Wah, potong saya dulu. Kendang gak cangkem ya dong. Apa itu? Ayo. Apa itu? Iso iso. Iso. Oh iya. Terus kene sih. Ayo lah. Kayak gini kita. Barangnya di barangnya. Dengan kerja ini mang. Ini banyak pola yang sekali. Ketemu kota. Kami ketemu lagi. Ayo. Wah, Aku ini dewe. aja lali Mas Bu. Ini dewe ora. Ya, ora dewe aku tau. Ayo sana kok. Ayo ya. Ya. Ayo. Wasik. Tanya itu kan beli mereka kayak kanto. Masa adik kanto. Oh, itu kok. Ayo Mas Bu. Ayo, ini malah itu. Wes, kalau es berapa sih? Ada berapa? Kalau taburannya lo muni wis ngomong ini sih kan Roy. Iki bisa main malah.
kadang ini banyak undang-undang kampus. Preman meja sebulan yo. Karo les iku nah. Ayo yuk, itu bikin aku mau main. Musik. Ayo. Yuk. Latihan kasih musik ini. Piye ngaco, Bro? Piye? Lah kaya ngono karepe ngoleh-ngoleh lemu. Ana padha kaya aku to. Emang piye karemu pendok ya? Wis ditulis bobo kaya orang lho. Mak cepet ngono. Berarti engko lemu kira-kira mbok apa? Iya, Bro. Boleh, bisa kok piye? Ya. Ayo. Ayo. Ayo gas nih. Iki musik kuwe. Lah yo, nyetrum iki. Nyetrum iki. Dadi. Yo, sabar. Bukan. Celik. Iki yo ora musik. Wi refreng ayo coba.
Jadi, paras. Kapan nongol? Jadi, paras. Jadi, paras Genep ping 5 bongkos glete. Jadi, pas sepuluh kembang barang ada hati-hati. kapan nongol? Takaran nong situ. Yo. Nah. Ayo kurang ajar loh. Ayo anu, sama-sama ayo. Kisah gini kami kono kok ngene. Paras kok agak penting terus paras. Mulai bisa. Siapa yang sekarang di mana? Roja, jangan mau beli kita saja. Itu. Mana diri nanda mana diri. Kalau aku puskesmas satu ganti. Mobil saya boleh Pak Wong, mobil saya gak Pak Wong. Mari saya. Tuh salah kasus. Nah, mari toh. Duduk saya ngurus sampai ber wis mari. Wis toh, wis. Wis mari nang ngurus ya. Yo, mari dah. Hasilnya pahit mangan kembang. Ayo dhewe toh. Pahit kita titi, kembang kita titi. Ayo pakai kembang lo pahit toh. Ayo kita kamate. Ya kawannya aku di dumedake. Ayo pikir iku kok tahu lho. Ayo, aku tanani kasihan gak kok iki Ayo. Ayo, Le. Ayo. Masuk. Ayo. Aku isi anak ini. Saking lho ngono anakmu ning kono apa koyo jatil lho. Tak kira mesti ning kono Pak Lewin. Kowe pengen mau kayu. Pengen jatil. Ya wis dang menyang sindi. Masalah. Kabul karo Cahya. Awakmu karo Ani. Nih, Oke. kowe jane kemben ta bocah ini? Kembang. Sitoke Ani, sitoke Anu. Dadi nunuke emang gak rene Ani ta rene. Ani itu nih ngene nunuke ning kono. Nunuke wir. Ayo. Slinger. Ayo sama karo mundur ya duduk ning kono. Ora kesulitan kowe. Duduk lo. Lenggah pena. Duduk lo pena lah, sip. Duduk. Ini guri akeh.
jan marem tapi yo kudu ojo ngomong. Insya Ojo kak tak sini jadi. Tenang. Oke. Aduh, besar. Oh, benar, ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. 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 Kita bokongnya kayak truk boso, kita kayak tronton. Kayak rusuh gitu kok ya. Kau udah cukup ya. Orang detik juga tapi enak gue ini tenang aja. Kenapa sih? Ayo, sampai ke sana dulu. Ayo, Tak jajan. oh no. Rugi aku belajar emang gini no. Sampai jam loro belajar malam-malam. Tak pripat. Itu bagian nek isor aku sing dhuwur. Kok ngono? Bandian aku sing isor ketika ngono meletek ning langit. Oke. Aku balik aku kesan. Jangan gampang ini. Akhirnya aku kesan. Aku gak boleh, tapi ojo sentere. Sendalamu mau gowo. Kowe kan urune tak benane ngomong iki apa iki? Senterku diteki. Gak iso began. Aku nak gak bisi tenang engko. Aku. Orang Basara cuma salah ketok. Wis tak apa tapi likatan. Ini dulu nikah. Lha kan juga balik. Para sini aja. Aku tadi ngisor. Ini salah. Lagi wis dino. Oke. Tadi singo. Singo.
Aku tak takut. Mulai sopo. Iki. Aku wong dino. Nang ajar bocah iki. Kae bocah iki to. Ayo, ayo. Aku ayo.
Aku tak ngomong karo Bayu karo kabur. Ayo Bu, kalau itu dhisik. Kok maju rene Bu ben ketok Bu. Oke. Heeh, iki wis sandawis. Iki dhisik dhewe Bu ya. Oh, engko barongane yo sik metu. Oh, Cek. Heeh. Gampang ngomong barang tak terang yo. Demang adewe joget ya wis, atraksi ya wis, geguyonan ya wis. Oh, wis kalianmu. Ya, ya gak apa-apa, Bro, kan mergo tune cekak. Nah, rasa durunge dhewe lanjut adalah lanjut iki. Ya, uluk salam dhisik, Bu. Nggih, monggo. Adewe rene ya bertamu. Kula nuwun. Ayo Mas Bayu. Heeh, ucap salam dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong sak meninggalin nyawuri yo sitok lho yo. Sitok bali yo. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe yo kleru yo. Wis sing enek penonton lho. Lah nek kowe assalamualaikum ning sok. Ngene lho. Mari contoh dhisik. Heeh. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik kompak selalu ngono lho, Bu. Heeh. Ning kono ya ning Sangkakno. Iki dek main ning desa Ngemplak, Bu. Ning desaku dhewe, ya ning ngene dulurku dhewe ibarat sejarah akeh anakmu lho. Heeh, ya iya. Berarti sing nanggapi ya ro. Ro. Sing nanggap jenenge Mas Adi. Karo Ibu Adi. Ya terus anake. Acarane opo iki? Acarane mung sebaran dhuwit ya piton-piton. Mosok piton-piton karo syukuran. Deremu ning sunatan. Sunatan apa Mas Adi acaranipun? Setahunan ulang tahun. Adike paringan konser Mas Adi. Adik Sakail. Cewek nggih. Oh, cowok. Heeh. Iki kajate apa narane iki ping saya luwih setahunan karo syukuran mlebu jarene. Heeh, karo apa ditungane, Bu? Iya, ditungane muga-muga adik Sakil. Sing apa? Sakel. Iki sing nandhapi bapak karo ibu iki nandhani demong ngamini dongane anak. Ngono. Terus apa ngerti didongane sing apik-apik ngono. Ya, sebutane 50.000 lung ora ketang 50 apa nanti. Iya, monggo bapak kali ibu niki mengamini keadaan sing keadaan kaya udan. Iya, iki acarane syukuran Mas Bayu Mas Kabul. Sing disyukuri jenenge adik Sakil. Sakail. Cowok bodi dongakno. Muga-muga dadi putra yang saleh, berbakti kepada orang tua, berguna bagi nusa maupun bangsa. Allahumma amin. Semoga cita-citanya tercapai, Bro. Amin. Yo anak etok yo didongakne, ibuke bareng yo didongakne, wong tuwane yo didongakne. Yo didongakne muga-muga keluarga Mas Adi panjang umur sehat selalu. Allahumma amin. Diparingi rezeki ingkang lancar barokah. Allahumma amin. Video jadi 100 amin 50 kok gak sampai metu. Wah
Rugi nak ndongakne dhewe. Jadi kan amine wong akeh kan jeneng barokah yo. Aja tenang ngono lho. Ora pancen awake dhewe dendel iki yo ndongakne wong liya sing apik-apik ngono lho, Bol. Barokah yo becik. Heeh, rezekine lancar panjang umur sehat selalu Allahumma. Amin. Rezekine lancar kaya ilmu banyu muga iso nanggap reyoke Mas Pur singo budaya muda Allahumma. Malah ing papat iki dongaku ping papat 200.000. Tapi tak golek-golek neh. Iki wis ngedol ini Bur. Ora Bur. Kawe-kawe. Oh ngono. Ya parane Bur. Ngene-ngene Mas Abdina, rupiah ini sing ganteng. Tenang ae ngono. Kok dijebone dhisik yo. Heeh, wis gayane wis dijebone dhisik yo. Ora, seperti muda. Tenang ngene to ya. Aneh-aneh sih. Heeh, lho. Samsi. Ya, samsi. Kok malah visual. Wis kamu jebone dhewe. Piye? Sidoe yo. Oh, dijebone. Jebone kamu separo. Ya yo. Ora wis ngono pokoke itu. Paling Bur. Lagi lah makanya kita lho. Oh, nah, iki lah. Nah, iki lah. Sayang jebol dibagi ya, Bro. Piye? Tak amplop ae. Dipotong 150 kok iso. Namine ping papat dikasih ngetek. Lah wis aku iki nang 20.000 Nah, yes gak apa-apa. Ah, muga-muga dikira rezeki dhewe yo lancar, Mas yo rezekine yo lancar Allahumma. Iki kelanjutane piye Mas Pur? Iki wektune yo jek enek, boga wektune jek enek. Iki kerawan bolo pengganong Kediri Nganjuk. Heeh, piye Pur? Dene boro iki. Piye Mas? Iki kerawan pengganong Kediri Nganjuk dilanggane kok gak? Aduh nek kok Kediri menene demi Mas Adi lho. Mas Adi kondange ning Kediri mbok iki bijaksana dulu. Tenang. Ning ndi to? Ning Kediri tak kenal jenenge Mas Adi. Enek jenenge Adi ning Kediri. Iso akeh. Yo lanjut ning Mas Adi. Ayo panjang gandong itu kok Kediri nang Samato. Sabetan langsung wong ngono ya. Bari langsung menor. Ya sing tak Abu Dhabi iki pendapan langsung. Bingo. Ayo Mas Edi, aku harus
ayo. Oke, dalam buyang. Aduh. Apa ini? Ayo mas, siapa sih dulu? Ayo, mumpung dia enak waktu ini. Kalau hari ini jagain dan dipakai. Ayo masih, oke, ayo mas kabel. Mas apa itu? Apa? Hah? Kabel itu mana? Ayo. Penyok, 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 penyok.